nalika samra tindak Sang Suba Manggala ramun cinandra kang kapiyarsa mung swaranipun lir ombake samudra Kawistara Sang Suba Manggala arsa nyekaraken ingkang Binajakrama nalika semana tindakira Sang Suba Manggala putri Dewasa Manggala Yuda lamun cinandra sinawung lelagon imbangana katresnanku. Bendina mung lamun jroning sepi galuh-galuh
Aku ki ora wong Bekasi. Aku ki wong lor kono ya. Nek selamat siang itu leh nyauri piye ora mudeng. Ya sugeng siang gitu dong. Wah, hebat. Ini Nuwun sewu asmane sinten, Mbak? saya nggak punya 1.000, maaf ya. Saya punyanya 100.000. Kamu mau? Kuwi apalane Dek Ben ganti. Oh, Heeh. begitu. Kuwi apalane Dek Ben ganti saiki piye? Diucapkan selamat siang buat para tamu undangan semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Nggih. Tekone jenenge sapa ya dideleke. Enggak mau lah saya. Heeh. Gini yo, sama rek piye? Apa itu gini ya? Embuh aku ya ora mudeng iki. Kok kamu ngomongnya gitu sih? Mongko nimbas katresnanku. Babasane lan bisa tinuku jondolan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Sik Mbak, aja lenggah dhisik. Apa sih itu sik itu? Basane wong kene iki ya sik ngono kuwi. Nek kokek kuwi wong Madiun, kokek terus njet. Jet piye? Njet piye sesuk kuwi iki basane wong Madiun. Oh. Nek sik ki basane wong kaya Budi barang iki basane sik. Basane- heeh. Sik to sandale tak golekke aku kuwi jenenge sik. Oh, sandal terus. Aku gane keling aneh. Jet itu kan warnanya putih, Om. Ae rak gamping. Gamping. Oh iya iya. Oh iya, saiki ngene, Mbak. Aja legase sinambi angrantu temantenipun anggenipun Lukar Busana. Saiki arep ngatur ke apa liyane imparo katresnanku ditawake para tamu samudayanipun. Oh, 2 saya. Iya. Heeh. Nanti dibonusin jeruk ya. Jeruke sapa kene gablek kaya ora kok ya. Masa iya nanti kalau nggak gablek beneran gimana? Ya muga-muga ora mandi. Oh, pelit berarti pelit. Heeh, muga-muga unimu ki ya ora mandi. Wong kapan muni liyane ndongakne elek ora ana. Heeh. Pripun? Gubuk asmara. Aduh. Lah niku Sekarang tuh zamannya losmen, Pak. Kalau gubuk itu udah ngkrek-ngkrek itu udah ambruk. kuwi ku Nah, kenang-kenangan ya, Trot. heeh. Oke, dikasih ya. Nyingkar niku. Rada dhuwur Wis, lho. ora iki jane iki lho, mandore kene apa kono. Sajake terus yo sajake. Ngoten niku lho, Mbah. Nek wong lanang ngerap ae ngono kuwi ora wong lanang ra ngenes. Lek jenengan ki gendong gong dhewe lho. Ya ben Tak kan nyocok ning ngene iki lho. wegah ora Rasa lara dijak, rumah. Neno. Lara. Wong Ya delok-delok nyocoke ta ya. oh iya. Heeh wis manut. Ayo, Gah, mangga tuh. aku kamanungsan aku ra sida. Wis kaya bekas predator ke. Oh, langsung. Langsung wae. Oh, langsung baik. Oke. Mbuh.
gimana Om? Catetan sajroning ati Datang ukur saya meraati. Aku kowe dadi kan. Ben rodok singgah Mas, jaiponge ditanjake yo. Yo. Asmara ekstra dah. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ing cacak kebak tulisan warna abang tangga isih legan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo asma tresno tanpa pantel tanpa kosong ketabane ketaman asmara gubuk kae nikmati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae tempat cerita wayah wengi nganti bakal dino. Hae Banter kono. yo akan bermaem. Iya, lan tak sawang aja kemau yo ya kok. Ojo disawang, Lah piye disawer. wonten kene karo kono wegah. Loh. Lah kok sudine men nyawer aku Pak karo sing. Pak Bos saiki polit. Caketan Oi. saya meraati. Aku kowe dadi kado Terima kasih ya Om. Jangan lupa nanti jeruknya, oke? Dhewe gablek kae ora kok nekate bocah iki diloro ngeyel tanah saiki nggih. Sawetawis gubuk asmara sampun katuraken menika gentos Mbak Susi tak aturi jumeneng. Heeh. Jan saiki aku trimo nyawang kok dodolan. Ya. Ngono ku yo wis dibeda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku manut kono kok ya. Terima kasih. Oke, Bro. Apa nih terima kasih ke apa nih? Tadi Apa? balasan salam tadi. Wo iya, tak tandirani Dek Mben kae. Demben apa toh Pak? Mbah wis lali. Oh. Heeh, saiki pripun? Jare arep nekone sandal yo ra sida. Ya ngono ya diwara-wara. Lah iya toh ya.